ketuan ya butuh. Ndang to, Mas. Ayo. Ndang aku selak kudu lho. Iya, iya. Sak gawe kuwi tok, Kang. Kula Meneng ya. Heeh, Kang Mas. Aku arep bapakne mbok delikne ya. Arep bapakne, bapakne. Tumpakno truk ayo. Ya bokne apa piye? Diajeng Nawang Wulan ing jagat Rama papat ambung. Kaya kotaku Jogja kowe jan istimewa ibarat kaya kotaku Jogja kowe jan istimewa. Luar biasa. Lur, Cik, wah. Mas Andi TB piye kabare? Alhamdulillah saya bocange Sehat? sehat. Slendro piye, Ndro? Sing kabar, Ndro? Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan sami seger waras Mbak Canggih Mbak Ibu. Alhamdulillah. Wis ora bingung ya rene ya. Boten kula winginane pun tenggene dusun Joho. Joho. Ning Joho. Saniki tinimbalan wonten dusun Dadapan. Sowan mriki dalam rangka peresmiane warunge Mbak Yul. Lah kok Mbak ngawur ae iki. Lah urusane apa Mbak Yul kok ngresmekke wayangan iki lho. Ben warunge saya laris entuk berkah wayangan bengi iki sing ngopi ya akeh. Acarane bersih desa. Bersih desa, bersih dusun. Wah, panjenengan teng mriki pun ping pinten? Wis nganti lali ping pira aku, Bi? Lah sami. Loh, lah kok sami kuwi awakmu sering ditimbali karo Piai Sumberjo lho, Mas. Kula nggih pisan niki, Mas. Lah wong Lagi pisan pisan iki iki ya. dadak mbok hitung lho. Penting kan nyambung silaturahmi. Nyedake seduluran karo Piai Dadapan. Nggih, wah kula pangapunten Mbak Lurah, Pak Dwi Santosa. Santosa. Piyantune tasih nom, Tasih timur. Banyak cara wayang kaya Bambang Wiyang Wisang iki ya. Nggih, wah wayangan kaya ngene iki pakaiane necis ngisor sarungan. Lho, netra kok Mbak Lurah. Netral kula mboten saged mampir teng daleme Mbak Lurah. Wis dinteni ket sore jane. Nggih, transit teng mriki wau sareng jenengan. Tenggone sapa, Mas? Ning daleme sinten mboten ngertos kula teng mriki. Oh, wonten mriki dalem Nggih, matur asa anane daran unjukan metu kabeh, Mas. Ngono. Piai kene kok, Mas. Alah kopi, tape, terusan gedang, bolmu, metu Bolu. Bolu kok bolmu iki lho. lui Jakarta. Lu ki Jakarta nek Jawa ki mu. lu gue ngene ya. Nah, Lu ki saya dan kamu, lu dan gue. Nek Jakarta ki bolu. Nek cara nek Kediri bolmu. Bolu karo bolmu iki beda. Beda ya Lui Jakarta, kowe jenengan mboten nate teng Jakarta sih. Aku sering ning Jakarta. Tapi lu kan nggak pernah makan bomu. Bolu iki. Emang lo pernah ke Jakarta? Kalau gue asli Jakarta, coy. Awakmu? Iya. Asli Jakarta. Main dong ke sana. Jakartanya mana? Tanah Abang. Tanah Abang Croko. Aku jadi ning Jakarta. Dadi nek A dadi Tanah Abang. Tanah Abang, saya. Lo emang di Jakarta sudah lama? Lama gue di sana udah 4 bulan. 4 bulan. 4 bulan. Jadi Oh iya 4 Emang bulan dulu ya wes. lo kerja apa? gue dulu di sana atlet Atlet karate, pencak silit. Jadi hop wonganmu. Pencak silat yo ngawur iki. Aku jadi diomongi kok. Mas yo aneh pencak silat ya pencak silatnya apa dadak pencak sil ngono kuwi mau. Iya, pencak silit, Ding. Pencak silat. Iya, pencak silat. Lo sekarang di mana? Gue sekarang di Jawa Sama siapa? sama kakek sama adik gue. Lah bapak sama lo, bapak sama ibu? Apa? Bapak sama ibu di mana? Nyokap sama bok. Nyokap sama bokap kocok. Aku jadi Mas yo nek bokap yo bokap kok. Ye, nyokap sama bokap di Jakarta. Ngapain? Nonton bokap.
Diuber. Wah, matur sembah nuwun niku wah Pak Dwi Santosa yang hebat Mas. Hebat Dua periode terpilih karo warga Sumberjo. Wah, dasar piantune bagus, gagah, tur berpengalaman. Tenan Mas mimpin desa Sumberjo niki Ora gampang. barokah, Pak. Barokah. Jenengan pirsani ingkang enggal pasar wedhus, pasar hewan dibuka kembali. Iya. Gumul wisata masuk desa Sumberjo. Terusan gene pemandian Iya. juga Sumberjo. Masuk Sumberjo. Bakul kroto Sik bakul kroto iku ndi? dadapan. Lho. Wis tutup iki kok. Bakul kroto piye to? Bakul kroto piye to, Mas? Kroto niku napa? Pakan manuk. Pakan manuk. Niku ngene pakan manuk. Tak omongi bakul kroto. Alah yo iku. Bakul kroto. Bakul kroto niku lho, omsetnya tuh luar biasa. Mulane Sumberjo itu 1 bulan wayangan 2 kali, tidak ada yang lain selain di desa Sumberjo. Tepuk tangan untuk desa Sumberjo. Luar biasa. Pancen dari segi sumber daya alam dan SDM-nya panjenenganipun Pak Lurah, Pak Dwi Santosa itu hebat, Mas. Hebat tenan iki. Sapa wonge sing ora seneng duwe pemimpin di lurah kaya ngene iki lho, Mas. Blobo karo kaya Pak Lurah. Leres lho, Mas. Sing nyuwun sewu lho niki Piye? anu Mas Didik. Kula nek kalih piyai mriki pun bola-bali tindak wonten Laladan Sumberjo. Kala mben wonten Jaya, Mas yo. Iki tenggene dadapan. Pramila dalu punika pun kula damelke parian utawa pantun kagem warga dadapan. Coba kaya ngapa? Mangan ketan ning pinggir sumur. Artine Warga dadapan muga-muga panjang umur, amin Allahumma. Amin. Nandur klopo ning pinggir sawah. Piyai Sumberjo muga-muga barokah, amin Allahumma. Amin. Panjenengan coba ngaturi napa pantun paling enggak. Besek Yo gentenan kowe sora. tenan rabi ketara golek-golek to. Ora cak-cek kaya aku. Wegah aku. Sakit mboten? Iso. Contone piye? Tuku klambi ning Desa Njoho. Pak Dwi muga-muga diparingi panjang yuswa. Amin. Sampean ayo. Mangan gula dicampur semur. Napa niku? Warga Sumberjo uripe makmur. Amin. Rasa ngono. Ngoyo aku sing golek-golek malah kowe. Oh, sorry aku langsung cek karo mikir. Cek kok karo mikir paling gak ki klungsu-klungsu nek melok udu. Tuku klambi di PP ning dhuwur genteng. Gek lapo kurang gawenan men lho. Tuku klambi malah PP, tuku klambi dienggo ning awak di PP ndur gendeng apa? Apa gak garing iku? Ngingu sapi ning ngereng-ngereng. Karepe Pak Dwi kula rokoke dereng. Oh, ndongakno kok senengane ngemis iki. Paling gak iki parian sing apik, ndongakno sing becik ngono lho, BTB. Ndongakno piye karepmu? Ndongakne kaya aku, mangan ketan ning pinggir sumur warga dadapan panjang umur. Tak takon iki tak lulusno. Nggih. Tuku ketan ning pinggir sumur warga dadapan panjang umur. Ndongakno ngaten iki bener apa ora? Ya bener to, Bi. Wong ndongakne warga kene, dulur-dulur kene uripe makmur, panjang umur kabeh apik to. Apik. Jenengan niku nek ndongakno ora usah gawe neka-neka. Ora usah ndongakno kok gawe pantun. Iki malaikat sing nyateti bingung. Ndongakno niku bloko mawon, ndongakno kok gawe pantun. Jajal sakniki napa-napa ndamel pantun jenengan salat. Imame gawe pantun apa ora bingung? Kok contone pomo budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main dadu ning tengah alas kula udu biro binas. Iki makmume bingung. Ndonga iki langsung apa anane malaikat nyatete ben ra bingung. Oh ngono ya. Sik to, lha kuwi pangkatmu apa kok dadak bingungne malaikat iki? Lah aku ngisore malaikat dure mudin to Mas. Dadi apa kowe? PLT. Lah ana malaikat kok PLT. Ndongakno kek nggih pantun, ndongakno niku sing bloko mawon masyarakat ngerti malaikat nyatete ora bingung. Wis dongamu saiki piye jajali? Kowe ndongakne piye jajal? Lah iki ndongakne apa? Ya tak dongakne muga-muga sedaya warga ndadapan Sumberjo diparingi rejeki kathah dur barokah, panjang yuswa, sehat walafiat. Sing utange akeh muga-muga utange sangsaya lunas. Sing petani muga-muga tandurane panene asile entuk akeh. Sing ora duwe bojo muga-muga ndang entuk jodoh, lamun Joko utawa Duda, sing Duda ndang entuk rondo utawa perawan sing iso dijak omah-omah. Lah ngono lho, Bi. Ndongakne rata kabeh.
Ngaten iki men bener. Ya bener to kuwi ndongakne kabeh warga masyarakat Sumberjo. Mboten sampean iki dhewe dalang apa-apa kok mek ngiyani tok ora duwe pemikiran liya niku. Mergo padha wisan. Lho, niki samjengan salah kok sampean benerne. Lho, salahe ning ndi? Dongakno apa mau? Tak dongakne muga-muga petani panene asile entuk Lho, akeh. lah kok lha ya apik. Apik apa niki donga sing ora adil. Ora adil ki ning ndi? Lho, wong ngeyel sean. Sampeyan iki jane piye to, Pak? Lho, ora adil klerune ki ning ndi? Dongakno muga-muga Petani asile entuk akeh panine malimpah ruwah. iku donga sing ora adil. Adil ya, Mas. Ora adil. Lah kok iso? Iku kanggone sing duwe sawah. Lah sing duwe sawah, apa ora nelongso badongane panene akeh. Mikir apa piantun sakmene sing rawuh duwe sawah kabeh durung karuan, sosok lurah bengkoke digadekne. Lah kok Lho iki kenyataan gitu. Nyuwun sewu. Pak, Bu, jenengan gadah sawah. Lho, iki nelongso atine badhe ndang panen. sampean kok ora ngewangi aku blas sing kacamatanan kuwi lho. Lho nyapa iki CS ku kabeh engko karaoke ning nguri ya, bareng ya. Iku kok Dongakno niku sing komplit. lah nek dongane sing komplit Sing piye, komplit Jajal? piye? Muga-muga sing duwe sawah panenane iso akeh, hasile melimpah ruah, regane saya larang. Dene sing ora ndek sawah tak dongakno taun ngarep iso tuku sawah komplit, adil. Ngerti apa ora? Lola, lolo enak. Kowe aja ngawur lho kuwi dalang lho, Be. Lah nyapa nek dalang? Dalang ki abot. Dalang ki abot lho, Mas. Sing ngomong dalang ngabot sapa? Aku. Lah nek abot nyapa saulan kok jadwale selawe dina 20 dina. Nek abot kuwi diselehne. Lah nek enteng kuwi digawa abot kok calangane saulan selawe. Enteng apa abot ini? Ya abot. Ya enteng. Lho, ya abot ta, Mas. Abot apa? Lah saiki dalang ki melek suwengi lho, Mas. Lah rumangsamu pengrawit ki merem kabeh apa piye? Iki yo melek rumangsamu. Tapi dalang kan ngetokne swara. Lah sinjane apa bisu? Iki yo ngetokne swara bayarane sakake iki. Wong dene teko rene yo ora nggo debok. Sing nggo debok ki panitia dene mek 40 yuta. Enteng pabot niki. Mas maksude ku Gambut, tanggung jawabe gambut. kuwi abot dadi Aku dalang. lapo nggo dagelan iki lho Baji Loh, to. yo nyuwun sewu niki lho. Sik, dalang niku abot napa enteng kula takoni? Abot. Enteng. Sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Kuwi abot. Nek jenengan dalang abot, nyapa nek wong calang sampean tampa. Mbok ning omah kono ngomong putu. Dalang kuwi enteng prosesnya menjadi dalang. Kuwi abot ora dene ora beda karo Pak Lurah. Dadi lurah kuwi enteng mergo disengkuyung karo perangkat desa, tokoh-tokoh dan pinisepuh wargane cantut grumegot dukung program enteng. Sing abot kuwi proses dadine entek duit akeh kuwi lho. Tapi kan ora nek Pak Dwi iki karena keikhlasan wargane kowe ning aja ngawur. Nyuwun sewu lho, Mas. Bengi iki sing paling penting iki dadi dalang. Kowe nek ora ana dalang, kowe ape ndagel karo sapa? Kowe ora tak undang rene ra gorene. Melu sapa? Ora melu aku. Sing penting ki dalang aja ngawur kowe. Ora melu wayangan wong iki ora nek dalang, ora wayangan. Ora Sorry, tekan kene, dalu niki kula mboten nderek jenengan. Aku melu balurah sing bayar kono. Sampeyan iki ampiran dhuwit tok. Sing mbayar iki balurah. Ngono sik dilong 500 ya. Lambemu jotos tenan iki. Sing penting niku balurah jenengan perantara ibarate bank sampeyan iki. Tapi kan dalane panggah aku. Dalan iki akeh nyapa dalan kok lewat kok sampeyan iki. Lewat ndi iso kok dalan kok sampeyan. Tapi rezekine iki karena panjenengane Lah, Mas ngono lho. Didik ngejak kowe, kowe lek gak jejak Mas Didik, ape meluk sapa? Lho, aku dising ngebel bojone, ora Mas Didi. Berarti kowe ndek hubungan karo bojone Mas Didik. Lho, tak sengaja. Ora. Hubungan kerja. Ngono ya. Kerja. Gak melu lho, gak melu kowe. Wis. Kerja Mas, kerja. Kerja teman apa pisan kowe. Kowe iki aja ngawur, Mas. Kowe iki aja sak gelemmu dalang iki tanggung jawabe iki abot. Mergo apa? Ana gemigare pagelaran iki ketok rame, ketok meriah iki mergo Mas Dalang iki. Goblok muke sing ngeyel. Ketok meriah, ketok rame ra tanggung jawabe dalang. Lah apa? Sing jaga diesel. Kowe diesele mati, lampu mati son ramuni sing arep delok sapa? Kok sik ngeyel wae lho. Dalang itu teko-teko mek dok-dok. Wo. Kuwi tol bayaran. Tak pantadanmu tenan. Wes, kowe ora melu-melu ngene lho Mas Andik tak omongi ya. Mas Dalang kaya panjenenganipun Mbah Lurah itu orang terpilih saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora gampang dadi lurah, ora gampang dadi dalang.
Mula duwe anak, duwe putra dadi lurah, dadi dalang ki paling seneng, paling bangga kanggo gune wong-wong kabeh kuwi. Kok iso rungokno kandhane Slendro. Kok iso duwe anak dalang, anak lurah kok iso bangga nyapa? Kok ora bangga nyun sewu nggih Mas Andi. Duwe anak, duwe putra dadi lurah iki sing didam-idamke wong tuwa. Pak Lurah arep tindak mesti diderekke karo perangkat. Arep rapat ning gone kabupaten diderekke perangkat. Sapa wong tuwa sing ora bangga? Mas Dalang, Mas Didik ngasta wayang bengi iki arep munggah panggung diderekne yoga-yoga ditutke sinden-sinden. Wong nek ditutne wong akeh kuwi seneng bangga. Lho ngono lho. Dadi wong sing sayuk, sing menghormati ki akeh. Bangga ditutne wong akeh ngono kuwi, Be. Jarene sapa ditutne wong akeh bangga? Lho, nyatane Mbak Lurah ya ngono, Pak Camat ya ngono, dalang ki ya ngono. Ditutne wong akeh bangga. Bangga. Lah wong mati sing ngetutke pirang-pirang keluargane ora bangga. Kok malah nangis? Ayo. Sing ngetutne sak pirang-pirang lho kuwi wong mati kuwi. Piye to, Ndro? Mbok karo aku gak mudeng, aku gak bolomo. Cuman kayak wong mati jangan la ilaha illallah keluargane. He, piye? Anakku mati lho, he. Ketumon ngene iki. Apa ngene ae timbang kowe aku sik mbok bantah, sok ben nek mati kowe diumbarno ning perapatan piye gak? Yo aja ta lambibul. Kok jenengan nyuwun sewu lho, Pak. Piye? Niki acarane bersih desa utawa bersih dusun? Heeh. Napa to bersih desa niku? Bersih desa kuwi nyukuri nikmating Gusti ndongake desane ben resik ada saka sengkala rubito sambikala. Eling marang panguwasaning Gusti awit wis diparingi rejeki, diparingi bumi sing iso menehi wulu pametu leres mboten. Betul. Mergo niki darmane dadi wong urip. Ngerti apa ora? Ngerti? Bersih desa niku syukur awit wis dikai penguripan sing kaya ngene. Lah urip niku napa? Lho, urip hidup. Ijane dalang apa to ya? Lah piantun cacilik ya ngerti nek urip kuwi hidup. Be, Sampeyan iki nyuwun sewu niki ulane ulan sura lho, Pak. Lah iya. Lho, lah gak wulan sura iki wulan apa? Ulan sura Jawane nek Islam niku Muharram. Niku banyak kejadian penting yang terjadi di bulan Muharram utawa Suro. Ya. Kanjeng Nabi Nuh selamat dari banjir besar niku terjadi di bulan Muharram 10 Muharram. Nah, Kanjeng Nabi Ibrahim selamat dari kobaran api niku nggih wulan Muharram. Ya. Nabi Musa selamat dari kejaran tentara Firaun niku nggih wulan Muharram. Kula selamat saking kejaran BRI Bang Titil niku nggih Muharram. Kowe ora Muharram tok kae, kowe besar ya ndelik ngono kok. Gelo aku takone Sawal yo ngilang ngono kok dadak ngenteni wulan sura. Urip kok hidup. Urip iki ngene lho Mas, urip iki mlebu metune ambekan utawa napas. Cah cilik ya ngerti nek urip ki mlebu metune ambekan padha karo ana nyawane. Urip iki jogetan Mas. Wes, kowe cilikanmu tau ceblok kok gendongan gitu iki. Lah nek saiki urip apa? Lah saiki urip apa be manut awakmu? Aku mbok klerno, urip hidup iki kleru. Nek jenengan pengen ngerti atine urip ngertos dereng niki. Nek ra ngerti kok dicatet. Aja mek ndelok tok. Niki ilmu tuwa niki. Oh, ilmu tuwa. Niki paringane Gusti. Gusti sapa? Gusti Benowo. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing kita jagat saisine. Nek jenengan pengen ngerti artine urip, jenengan kudu ngerti ana ngendi dununge kayugung susuing angin banyu perwitasari sangkan paraning dumati kiblat papat 5 Panci. Kiblat papat 5 Panjer. Pandhawa. Ngene ra ngerti lho. Kok dari dalang ya kebacot to sampean. Pandhawa niku 5. Iya. Oh pancer, tapi biasane ku kiblat papat 5 pancer. 5 Pandhawa, nek wedok Pandiwi, siji ontang-anting. Wong kok iso kiblat papat 5 Panci. Pandawa. Pancer. Oh pancer. Sampeyan kalah tak sumpah cangkemmu lho janemu sing bener Pandawa. Lah niki. Lah nek jenengan pengen ngerti artine urip nyuwun sewu Mbah Lurah, Pak Dan Rambil. Sampeyan ngaji, tau ngaji ora? Tahu. Ya tahu Lah apa iya? Ngaji? Tahu. Salate terus kene Alibata ana pira? Alibata sajim hak. Alibata iki 30 be, termasuk lam jalalah. Alibata ana 30. Lha iki ora tau ngaji. Ngaji be, Alibata kuwi 30. Sing ngomong 30 sapa? Cangkemmu lho, Alibata mau 3 lho. Alibata niku 3. 30. Alibata sajim. Sing takok sajim sapa? Aku takok Alibata ana pira? Alibata 3.
Alif bak tak. Iya. Telu. Aku malah goblok Bengi iki tak gawe goblok pancen. Lho lah urusane apa? Urip kok tekan alif bak tak. Lah ya kuwi mong urusane apa? Lah, nek jenengan pengen ngerti artine urip ngaji lewat huruf hijaiyah utawa alif bata. Urip kuwi apa to? Hidup. Sampeyan sesuai ana kabel sing lecet temah tak nyetrum iki lho. Bolak-balik kok hidup wae. Urip hidup. Urip kuwi asale saka alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. Diwaca A I U. Loh, hubungane A I U yang artinya artine Aku iki urip. A I U. Aku iki urip. Paham ora? Nek ra paham dicatet aja kok ngombe-ngombe we. Aku iki mau ndrodos kula meh glok-glok rokokan sebelah cebul. Dicatet ben paham. A I U. Aku iki urip. Ya. Paham nggih? Paham. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale cara lampu saka genset. Nah. Genset ki mang ya ben mekan iki lho ben iso mekan diesel mau. Cara wong iki mangan urip kuwi engko. Lah lurah, tahun ngajeng mboten iso nanggap Mas Didik malah, Mbah. Lah nanggap urip asale saka genset iki. Lho, lah piye? Lah urip iki asale saka sapa, Ngertos mboten? Lah ya urip to? Urip asale saka sapa ngerti mboten? Lah ya saka genset ki mang. Salah. Ngerti apa ora? Lho, lah saka sapa? Lho nek ngerti takon aja meneng ae. Lah takone piye nek nyeluk kowe piye? Mbah, urip niku asale saka sapa? Tuwa, aku tuwa. Nggih, Mbah. Mbah, urip niku asale saka sapa, Mbah? Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu, Diwaca babibu. Loh, urip saka babi. Babibu. Oh, babibu. yang artinya Artine bapak, rabi, ibu. Kok pas nggih Mas Didik? dadi wong urip ki asale saka babibu, bapak, rabi, ibu. Mulane aja macem-macem karo ikrok loro iki. Wong ikro lore kok ya bangga babibu bapak rabi ibu kok pas kuwi to kok Yo tertenang. pas iki ilmu tenan lho iki. Lah Urip kuwi diwiwiti saka kapan? lah urip niku diwiwiti saka kapan, Be? Urip kuwi diwiwiti kira-kira wiwit pendaftaran. Urip kuwi diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Apa kuwi? Nek diwaca Tatitu. tatitu, artinya balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan hidup sing disebut urip. Urip. Lah wong urip kuwi kudu golek Balita Gendaan. nganti. Lho, ngono lho. Piye piye? wong urip kok kudu golek Piye balenano? wong urip kuwi kudu golek Gendaan. lah dalah kaya ora Saya nek tembung STMJ. STMJ. Salate terus maksiate jalan. Lho, Pak. nek kuwi jenenge ya ora iso komunikatif to Mas nek iso iki ya apa ngibadahe ya kenceng apa iki tumindake sing elek dikurangi Nah, mergo ngaten lho, Pak. sak dermo ngakoni urip Heeh. Ngaten. Mula sewi gati piyai ndadapan seger waras panjang yuswa. Amin. Amin. Perangkat dipun paringi anggone ngemban amanah selalu aman kondusif muga-muga ndadapan dadya desa-desa sing balbatun thaibatun warafun ghafur. Amin. Ingkang wigati niku, Pak. Sampeyane nyono guru to, Pak. Ya guru to Bek Guru, ngawur Mas, iki. aku. Selain panjenenganipun Mas Didik ngasta wayang utawa dalang, panjenenganipun ngasta guru. Guru napa, Pak? Basa Jawa. Wah, apa iya to? Lho, takoni mesti ngerti no. Lho ya Apa? paham wong guru kok Nek Mas. basa Indonesia dijawabno ngerti nggih. Ya iso to. Nek sungai niku basa Jawane napa? Kali, Nek ikan, iwak. nek laut. Ya laut. Laut iki ya laut. Laut ku ya laut. Laut iki apa? Segara Be. Nek sungai, Kali, nek ikan, iwak. nek laut. Laut utawa segara. Ngene kok cari guru sastra. Laut kidul, segara kidul. Laut iku ora segara. Laut ki segara clok-clok. Kleru. Lho, segara. Laut ini ndi segara basa Jawane. Laut kuwi mulih. Lah kok iso mulih? Lambemu lho. Laut. Mulih lho. Oh, tiba apa Kowe wong nyambut gawe. Kowe iki kuli to, spek kuli kok ya mbok omongne kene. Sindene was 1 2 3 4 5 6 niki sinten? Indah Argea. Indah Argia niki Santi. Santi.
Sapa? Rere. Nah iki Susi. Mbak Wiwin, Inces karo Krisjon komplit. Krisjon. Komplit. Sinden Anu cobi ngadeg kabeh ngadeg kabeh. Ayo ngadeg kabeh. Kesanipun kita gayeng menika. Gawa selendang, gawa kain kabeh, kaine digawa. Nggo kain ra. Kain digawa. Selendang. Apa ngono gombal-gombal kono. Ayo. Nah, niki kula gawene lakon, Pak. Lakone apa bengi iki? Kediri niku kan Gudange ketoprak. Heeh. Niki kula gawene lakon Joko Tarub Nawang Wulan. Oh, ketoprakan to ceritane. Ceritane niki widodari kabeh niki. Oh, widodari. Ayo selendange digawa. Siapa? Indah selendang. Wis kain-kain apa-apa. Nah, iki para widodari lagi adus. Heeh. Ayo iki ngene. Ceritane niki widodari kabeh, Pak. Widodari kabeh. Nggih. Piye Mas lakone Joko Tarub piye? Iki widodari padha adus ning pinggir kali. Kok slendange dicolong karo Joko Tarub. Oh ngono ya. Ya, terus widodari kuwi duwe sayembara. Sapa sok sing iso nemokke slendangku, lamun wedok tak dadekke dulur Sinarawedi, lamun lanang tak dadekke bojo. Oke, maju kabeh. Maju. Sing nemu kok anu kowe minangka dadi Joko Tarub. Sik. TB dadi Joko Tarub. Nggih no Pak, cang ganteng kok. Nek aku percaya nyene cara dicandra awakmu kan bagus tanpa cocot ngono kae. Wes sing tak incer antara tanpa cacat, Pak. Kok tanpa cacat. Iki. 1 2 3 4 5 wis manut. Adus ya. Niki adusnya di live streaming ora? Lah wong adus kok ya di live streaming ya ora. Iki tembangi perahu layar padha adus. Ayo rada maju kene adus. Ayo kontro perahu layar kontro. Ayo perahu layar itu. Ngadeg sik nyanyi yo teko kayangan. Iki kok kayangan adus sik. Kok kesusu linggih to pendang kosokan to awakmu. Ya ayo Perahu layar ya, Cok. Ayo kono kosokan adus yo. Ayo adus. Selendange kene padha dikumpulke selendange. Kono klumpulke adus kosokan mengguri kono madhep mengguri. Ndak ketok karo sing ngarep kene ndak. Ayo adus. Tuk. Ayo ngumpul adus. Ayo. Boyo melu aku. Adus. Gere banyune yo. Ngapel apa? Melo adus. Ora entuk iki nyolong selendang kok melo adus. Banyune segere ya ampun ya, kono kosokan. Joko Tarub ki sing dicolong ki slendang lah apa nyolong sempak kuwi. Apa iki? Slendang. Iki mesti gone iki cauli. Jadi sendange ping. Tuk. Ayo. Ayo dijibak kono ayo. Mbak Yu. Panjenengan menika madosi menapa kok benten kalih rencang-rencangipun sampun kondur wonten kayangan to? Goleki slendang lho, Dik. Slendangku mah karo dulur-dulurku ning kene. Lah kok reneng. Dulurku wis mabur kabeh. Slendange sampean ical. Heeh. Sampeyan golek apa? Slendang. Iki lho ngene iki lho. Loh, Ceritane kok ngono? Ayo kocrok.
Slendange iki apa iki dicolong karo Joko Tarub? Joko Tarub iki kowe. Saya tak colong slendang iki. Lah kowe kok ora iso bedakno kuwi slendange kuwi warnane kuwi. Lah aku gak uman selendang kok. Lah nyapa mos aku rabi mbokku dhewe aku. Ketoprak secara slendangmu iki. B jenenge ketoprak iki dalam adegan itu tidak mikir dari segi usia ataupun fisik. Iki tok-tok rupane kabeh padha aku sing gak uman. Ayu dhewe iki. Ayu dhewe. Ayu apa kowe wedak karo rai ra gandeng lho. Ora sok kelet lho iki kok. Aja banter-banter. Lah padahal kuwi ora didasari. Ya ampun, mos aku dipangan Bathara Kala. Wis to manut ki gelem Manut to iki piye yo ketoprak. selendangmu kok ilang kowe apa gak duwe apa iki Wis jenenge trimo-trimonen yo iki wis. Patemboya. Patemboyamu apa? Lho iya, sapa sing iso nemokne slendangku? Nek wedok tak pek dulur, Mas. nek wedok mbak akoni dulur Sinara Wedi. Heeh. Lamun mengko sing nemokke lanang yo Sing lanang Wis tak pek TB tanggung jawab. nek sing nemokke Wis lanang tak pek bojo. Lah wong aku slendangku wis apik-apik ning kene kok ilang. nek sing nemokne TB oleh kotot. sing nemokke lanang mbok pek bojo. Heeh. Ayo. Sapa ta Pak Dalang? Lah yo TB mang sing nggo selendangmu TB. Iki lho. TB. Slendangmu rupane apa? Slendangku. Rupane SB apa? Ya tanggung kembang-kembang. jawab. Tanggung jawab, B. Wis to trimanen kotot ki peken. Nek sing lanang dipek, Bojo nek sing wedok diangkat. sedulur Sinara Wedi. Sing Ndi? nemu slendangmu ra ono liya. Sapa? Oh, heeh ta. Biya. Lah kok sampeyan to, Mas? Kok malah di kene? Dalang kelakuane nyolongi sing slendang. Iki masih juga awakmu lho, B. Ora nyapo, seksine lho wong kene aku ora nyolong. Sing juga awakmu kok. kuwi iki penanggap be iku penanggap ora ketut. Lah kok di kene iki? Sik Mas, tak ambune Mas. Sing nyolong duduk sampeyan iki. Aku ki widodari iki Mas Kito. Widodari apa nek iku yo widodol. Ayo. Widodari ki ayu kok. Ayo kudu mbok pek bojo be ora iso. Ayo. Wes tanggung jawab. Tanggung jawab iki. Anake yo iki yo. Tanganmu ndae, tanganmu tak ambune. Ayo. Oh, mampu solar. Oh iya. Yo ora. Ora. Nek sing nemu slendang iki nek wedok Dadekke Dadi dulur. dulur Sinara Wedi, nek lanang tak pek bojo, Mas. aku lho sik ora entuk rabi karo Pak aku sik kuliah lho. Alah. Terpapat. Joko Tarub. Wis wayahe ra perlu kuliah, Joko Tarub. Iya yo rasa jek-jek. Ayo kudu dipek bojo mang jangan paksa. Ayo, masalahe tek mbok cupok. Saiki aku ditinggal dulurku lho, Mas. Ih, manise. Ya Allah. Kaya sing ning ngene dadapan mah pojok dhewe lho kata-kata. Wis jan tau ngerti sing iki lho tenan aku. Lah kowe lak yo tau dadi langgananku to. Ayo Gendang aku to, ora. Mas. Ayo digandrung. Gendang to, Mas. Ayo to, Mas. Iya. Ayo, ayo, Thomas. Wong iwan ya butuh. Gendang to, Mas. Ayo. Gendang aku selak kudu lho. Iya, Mas. iya. Aku suwe gila lho. Joko Tarub iki kudu manut karo iki. He ceritane aku ya ayu lho, Mas. Aduh. Widodari sing ayu dhewe mulane slendange mbok colok. Sik to kuwi Kok widodari. nyekiwing kanakan kucing. Kok mbok cengkiwing kaya maling e. Lah ayo Ayo. digandrung paling gak digandrung. Ayo gantrung, Mas. Yo, yo. Ayo to, Mas. Mas. Jangkrik. Aku kok bengi terus piye niki? Wis tak kowe gelem ora? Iki lakone lho, Bek. Wis to penak-penak, kowe manut to, penak-penak. Sik lan Mbah Slendro, Mbah. Ana apa? Iki Slendro ra kowe iki lho ladane. Aku mbok gandrung, Mas. Aku mbok gandrung. Sesuk tak idoni lho iki malane. Mbok wong widodari ku alus ora kebiayaan kaya ngono kuwi. Lah kowe lak widodari sing elek-elek, nek sing ayu ya ngene iki polahe. Kok ngono? Kowe kok aku kok kene. Etoke dhewe petuk kadoh. Mlaku. Batang. Kok sayang. Sayang kok batang. Sayang. Etoke kalem. Rukun Islam. Karo Kang Lipo. Mas. Pengen tak ruwat kowe.
Karo Bu Rukiah to. Islam lho. Sing apik. Tamatno to, aku ki tamatno suwe-suwe lah ayu. Ayu apa wis tamatno suwe-suwe ya mutah kok ayu apa. Nat. Tapi Pakde, nyongo Pakde, nyongo. Nadyan wujud. Kok ndek men ta Pakde? Sapa Pakde? Nadyan wujud mung peksi. Ngitmu aku manuk no piye ngene-ngene. Wis ta gelem ora? Iki mboke manuk gagak apa piye? Lah iya. Ayo gandrung dicekel Bu, disayang Bu, disayang. Diambung Bu. Yo. Ayo diambung, Yo, sabar yo. Yo. Kok mbok api urung-urung. Aku wedine tetanus ya. Gawe talining. Biasa wae ora kok. Lagi lho. Mbok biasa wae kok. Lah penak lho, Wong Mas. tresno ya ngono kuwi kok, Bik. Mingko katon kencana katon telek, Bik. Oh, bantale, Bik, bantale. Oh, yo ora sida, ora gawe turu iki. Alus manis nyengsem. Dipangku, Mas. Dipangku. Pangku, Mas. Apa? Dipangku lho ben mesra nek roman. Aku dunen no. Hah? Aku kudunen. Ala urung gedhi ya. Dipangku, Bik, dipangku. Ya, mbok biasa wae to yo. Yo sabar ya. Cek tak inggahno sik iki kok bledos ra karuan. Aku tak nglungguh mek tus ngono. Dipangku karo bojone iki romantis mergo garwa iki sigarane nyawa. Romantis sik karo sing nom. Wis suwe nggonku. Sik. Kok amen sak-sik Piye, to, Mas. piye? Ngombe Piye, Bi? jamu no lho. Piye, Bi? Ora duwe anu minyak kayu putih, Pak. Ayo ra nggawa. Lah jagangen aku masuk angin. Ora wis aman iki. Wis suwe nggonku. Kang Mas. Diajeng. Kowe kapan njaluk tak pendem? Kowe tak lem-lem ning jagat ora ana papat ning donya. Ya kowe sing tak tresnani wong ayu. Iya. Kesuwan. Astagfirullahaladzim. Najis mugolado. Padahal iki kok najis mugolado. Putra Kanjeng kok putra Kanjeng itu Sini muning. Lah ke pengen ijol ye. suwe Ora usah gawe kuwi tok, Kang. kulana. Seneng ya. Heeh, Kang Mas. Aku arep bapakne mbok delikne ya. Arep bapakne. Tumpakno truk ayo. Wah, trek liwat. Ora ono sinden kok deret-deret kaya anakan. Jam to, Kang Mas, aku wis kadung kaya ngene. Nek kena sarungmu iki aduh, terkindil-kindil aku karo sampean, Mas. Ambung, Kaya ambung, jam to, ambung. Mas. Nggo lah. Diambung apa piye? Sebelum TP kocrok. Himpet-bet saya betah. Wong wedok ngecek kaya ngono. Bose kalam. Lah direwangi ngetek ki ora ndang. Sebelum Kowe pengen golek wong wedok sing kalem. Wis aku kuwapet tak susur. Kowe pengen sing kalem. Sing kalem. Oh, kene nyun sewu lenggarian, Bu. Lah nek iki buke taune lenggah nek golek sing kalem tak golekne. Sing mbok incer tak golekke bocah wedok sing sesuai kriteriamu.
Mbok denggam rambutnya kaya malah gendilang ngono. Ki, nah. Nah, ki. Kene. Nah. Wis suwe engko. Aku nek iki tukar tambah karo bojoku to mbok Vario gelem aku iki. Lah wong kowe montor Supra kredit kok ape mbok ijolne iki lho. Wis Sik ambekan sik. Nah, kenapa ambekan sik. Lah ambekan. Wong wedok iki pancen ngene iki. Bocah latah mbok jarak. Nah, wong wedok piye kabare paring asma sinten Mbak Yu? Alhamdulillah. kowe gantine Nawang Wulan ya. Ya ora apa-apa Nawang Wulan. Nawang Wulan sampeyan iki dapuk Nawang Wulan. Apa nek ngerti karo apa iki? Ngerti karo Kok aku dibake iki piye? Wong ati dapukan. Kok sik? Kowe kok sik metu demit kok kowe pas metu demit Kowe pas metu demit kowe metu. Kok sik. Ngono ya. Kowe metu pocong-pocongan sing dadi kowe ya yu ya. Lah yo, dadi iki Aku dadi pocong. ora dadi Nawang Wulan. Nawang Wulan nek kethoprake wis rampung kok ya. Dadi ku nek ngerti bojomu, iki kan dadi garwamu calone. Ku nek wis ngerti karo bojomu terus dase mbok keplak-keplak. Astagfirullahaladzim. Enggak Mas. Idoni. Aja. Ya Allah. Aja. Ora. Iki ngono cah latah juara jarak. Cedak-cedak nek ngomong sing apik. Apik piye? Diajeng. Maaf. Upama kowe kelakon dadi bojoku, somben kowe karo aku katur lumbaling madai bayang. Aku ambung. Iki salah tabe. Ambung. Kowe kok tuyul. Rene. Lho cah cilik-cilik lho jare kaya tuyul. Rene. Kowe iki aja nyepelekke tuyul lho. Kowe nek dadi tuyul kowe ndorone siap apa ora? Kowe ngerti gaweane tuyul apa ora, Be? Kon golek dhuwit, nek mulih langsung njaluk mie. Aja. Diajeng Nawang Wulan. Ing jagat rama papat. Ambung. Orang cedak. Dan Wis suwe nggon kula. keplak. Bahaya sirah remuk iki. Wis suwe nggon kula. Rada nyaket. Idoni. Aman saiki. Ora digawe ngene iki ya. Bobos kabeh ra iku. Golek isi. Saduk. Yo aman wis to. Golek isi. Podangku. Keplak. Nawang Wulane kowe wae. Wis iki wae wis tangane. Remuk musuh iki. Wis. Tanggapan kacek 50 siraku remuk ya. Ora apa-apa. ta. Lamun kowe disepelekke karo kono kowe karo aku ya diaji. Iya, Mas. Lagune anu apa lintang Kairo. Mangke anu Pak Danamel tasih keparan enggak, Pak? Tasih. Oh sampun kondur. Oh alah. Pak Danamel sampun wangsul Pak Didi. Wis kondur. Nggih. Niki lintang Asmara. Sayang, ini sayang. Kang Mas. Sing mesra ya ben pengen ya Kang Mas ya. Iya, sayang. Allah. Tuwekan Ral sih. Mas, pira Mas? Wong ayu tresno mungkin narya tamba susah jroning atiku. Wong Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas. Aku yang ngonokne to, Mas. Kaya kae lho, Mas. Iso ora kowe? Hah? Kowe jaremu tresno iki ya ngono. Gendang digendong ngono. Abang. Ayo. Mas. Ayo gendang.
Bete Ya. wonge kaya bojoku gini. Ayo gendang. Kaya bakul dawet sing gareng iki lho. Lho, pancet bojoke kaya ngene iki kaya aku terus. Iya. Ayo, ambung. Ambung. Ma, wes. Diomengi diseneni Mbah Mudin lho. Wong ayu tresna mukinarya tombo susah jero Kuwi sinden apa gedebok kok mbok ora jawab-apane kok mlumah iki lho. Ngono kaya ayu-ayu wae lho. Lah piye to, Mas? Wes kaya wong ngisor kaya sikat kumbane putih kabeh wis. Mas, lintang asmara Cahya Nuswantara. sak jose. Malam Yodi. Cahya Nuswantara. Ada Mbak Susi. Ada Mas ketemu. Cak Debe. Lendro ini. Thank you sayang. Lintang asmara. Oke, Mas. Mbak menawi wonten pamundutan, Mas. Iki akeh banget. Saged dipun waos. Didum ya. Nggih. Iki sampe dum kuwi. Ya. Dari Pak Karjito, Ketua RT 21 RW 04. Dusun Dadapan Desa Sumberjo, Ngasem. Nyuwun tembang utawi lagu Pepeling nggih matur nuwun Pak Karjito. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada yang terhormat Mas Didik Wibisono. Saya adalah fan berat dari Ringgit Purwo, ngersakaken salah setunggaling tetembangan wonten Nyidam Sari Kebaco Trisno Pria Idaman. Tembang menika kula aturaken kagem panjenenganipun Mbak Wiwin, mugi pun panjang yuswa dipun aparingi sehat walafiat saking kawula Mas Tulkiem Kampung Inggris Pari Kediri. Mas Tulkiem Mas Gawer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu bucange so Mbak Yulimbo. Kula badhe nyuwun gending. Oh, aksara Jawa nek kurang wulu rasa muni i, Pak. Dikek wulu.
Oh, alah. Kula badhe nyuwun gendeng. Lho. Alah kurang neh. Lho, tak sing akeh, Mas. Kula badhe nyuwun diwut-diwut. Kakean wulu wae gitu. Kula badhe nyuwun tembang kikir sumilir kalian sarung jagung damel pelok barang. Tembang punika kula kintunaken dumateng Bapak Kades beserta Ibu atau Bapak perangkat Desa Sumberjo saha kagem masyarakat mugi tambah bagas kuwarasan amin. Saking kula Bapak Sidu nggih. Lho, kok Bapak Sidu? Kok Bapak Sidu iki lho. Pak Sidu. Sidu iki merek buku. Sidu kuwi sinar dunia, Clok. Sidu merek buku. Merke buku, Clok. Oh, saking Bapak napa jenenge? Kula nggih kula sedalu lantas saking Pak RT Tresno Surya Widodo. Nggih, Pak Sidu iki merek buku sinar Iya, dunia. Pak Tresno Surya Pak Widodo. Tresno Surya Widodo, Pak RT 11 Sumberjo Jawa. Ah, ngersake Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Ingkang kadawan sinten? Coba cantiknya Cahyo Nuswantara. Siapakah dia? Ada Incas Nuli. Yo Jawa semuanya Cahyo Nuswantara. Cantiknya Cahyo Nuswantara. Mas Didi. Piye? Ketoke Andi aku muni cantik gak trimo. Lho pancen yo piyane cantik ya perlu dilem kali ngendikane Mas Dalang to, Mbak. Aku diceluk cantik kok. Wah, cantiknya Cahyo Nuswantara lho, Beng. Cantiknya Cahyo Nuswantara niki. Lah, Iya. Iki sinden pilihan lho, Mas. Lho pilihan rumah samu ning dadapan ya ayu dhewe ta. Oh, alah kowe ku mbok yo ning omahku apa ora enek kaca, mbok ngaca. Piye to, Mas? Lho yen sing nyuwun sewu kaya Mbak Rere, Mbak Santi, Mbak Indah iki ketok ayu. Lah aku. Kowe iki lho kaya ora izin gitu lho. Penontonnya sampai ngerti ketok kewer kok. Pomo ketok elek awal kewer kuwi lho. Aku dhewe Jarike kewer-kewer iki. Nek liyane yo nyuwun sewu pesindian niku mbok jenengan niku wis gawe kebaya, gawe jarik, gawe gelungan. Mbok yo sing halus, anggun. sing anggun. Ya sepurane. kudune piye Umpama ditimbali Madidi, sinden idola ratu dari Cahyo Nuswantara paling gak kan lho. Ditata nyuwun sewu Mbak sinten? Nuli Incas. Nek ditimbali ku mbok sing anggun kados dening Bu Lurah. Paling gak iku lho, tangane ngene. Rodok mendak sithik tek mesem. Moto kiwa dibuak ngiwa, sret. Moto tengen dibuak nengen, sret. kira kuwi Iki pomo tak guane dhuwur gak oleh ta moto. Oh iya, lurus ae. Yo mesem lek karo mlaku Cahyo Nuswantara nolik paling gak mesem. Ketok anggun. Oh iki lho bintange Cahyo Nuswantara Oh, iki. ngene ya, Mas. Nek kudu plengah-plengah ngono harus gitu ya. jajal kene perlu dicontoh ya iku TB iki sok kulino apa iki nyontoni sinden ya piye. Tangane ngene. Nah, mendek ndekku jenenge iku sekokmu bosok sitok lho lah. Mati mono. Nah. Mlaku demes-demes. Gak ditabuhi. Noli presiden ratunya Cahyo Nuswantara. Mlaku. Duk tak tek duk. Mbak Noli, Anjing Kang. badhe teng pundi, Mbak? Aja dadapan Kang Mas. Ya ampun, balik orono kowe, balik orono. Kabar subuh tak parani. Ning yo apa kabar subuh kok parani opo. Ning yo pantes apa mau gandengan karo kowe lho, Be. Jajal digandeng karo kowe. Ono sia-sia lho Karo modelmu kuwi presiden pilihan. Oh, Mas TB nyuwun sewu Mas TB. Oh digandeng. Mas TB Nggih. badhe teng pundi, Mas? Anu badhe teng ngene pasar, Mas. Lah ngopo, Mas? Anu mbak batang. Lho kok batang. Kowe iki yo gandeng yo sing pas. Jajal aku ditakoki modelmu nek karo sinden kok nyek tenanan to. Maku. Mas Windro. Wonten dawuh, Mas. Badhe teng pundi? Ngawino jaran, Mas.
Iki jeru lho. Jaran Jeru masamu. Gitar Sumilir lah ini, Mbak. Gitar Sumilir yo. Cahyo Sumirat. Nuswantara ning. Sik ngarepe digawe beda, gawe velocity nanti ya. Duk ya. Lagi langsung masuk lagu kok ya. Ya. Ayo, tangannya piye coba? Tangannya ngene. Dikasih contoh. Ini, Mbak. Duk tek duk duk tek duk tek duk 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 tek duk tek duk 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 tek duk tek duk duk. Iki pemone dunge gak iki gak oleh. Ngene iki sampean gak bisa kisik. Nah, piye Dejal? Dejal, Mas musiknya Mas, kendang. Terus tak tonyo lho kowe Dejal. Sabar to. Wis mlaku elek, keplok elek iku. Ngene lho. Piye-piye jajal kene tak ceklane. Duk tek duk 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 tek duk tek duk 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 tek duk tek duk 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 tek. Ayo. Mas. Menang ngasih. Contoh iki. Mbahmu. Oh, mbahmu iki penyanyi pilihan, sinden pilihan kok. Lah bisa ya, ya. Dung teng dung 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 teng dung teng dung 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 teng. Aja, ayo. Yuk, Mas. Dung. Santai. Santai. Si dene Cahyo iki jane nyapa to bengi. Biasane apik lho. Wah, ngene kok campur sari arep tanggapan larang kok yo. Santai yo. Dung teng dung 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 teng ya. Mas, yuk. Kurang cepet. Kecepetan iki wis iki dah. Ora gak iso tak pilih niki lho. Kita dah tangan. Yo, beda kene. Dung. Ya. Mas. Cek kalem. Cepet. Kecepetan. Ora nek sing bener to, Be. Lah iki jajal. Wes. Balurah nyon pangapunten niki sindene kok dadiaken. Depeh cedak karaoke kok ndledek kabeh jane. Duk tek. Ayo kita mainkan. Duk tek. Alah iki meneh. Kok sing ayu-ayu ra iso apa meneh iki? Pengen ora? Modelmu kok sing Marano. wis rasa Aku ora yakin karo iki. Dana. Marai. Oh, paham. Kela. Sik. Sesuk 1 2 3 ora usah budal. Sing budal iki tok ge ganjel debok. Sing iso ya iki Be. Jajal mari sik. Nah. Masa sing ayu-ayu salah ka sing kotet malah bener. Lah kono sok TikTokan kok. Yuk,